intan takim minni falastu bi ayisin walau dakholat nafsi bijur min jahannam. Umpama kula menubun neraka Gusti tetep harap rahmate jenengan. Senajan kula sedang di neraka. Karena neraka itu tidak bisa mutus rahmate Allah Subhanahu. Dari sekian makalah sing kula seneng iku memahami Quran iku gampang. Wong kafir ya paham. Iku sing kowe kudu tersinggung. Wong kafir wae. Paham. Karena tidak mungkin Allah ngendikan iktabir bima la fahamalak. Andai kan orang kafir itu didesain gak paham Quran, Allah ora ndek alasan. Ya mbok terangno ya ora paham no. Artinya orang Quran itu dalul, mudah di difaham. Sebab itu Quran ngendikan nyeritakno wong kafir la tasma'u li hadzal Qur'ani wal ghaufihi. Karena orang kafir tahu kualitas maknanya Quran itu bagus. Satu-satunya cara supaya orang itu menghindari Quran ya jangan baca. Justru ayat itu menunjukkan betapa fahami wong kafir dan Quran. Sampai takut orang lain terjebak andot Quran. Jadi pengiran itu ya seni, ngelola agama itu ya seni. Makanya agama itu rasa tenanan, tenanan ikhlas ya pun. Halakal mutanat itu yang ngerisik tenanan mesti rugi. Gangger tenanan, ujung-ujungnya tenanan seneng kue. Seneng kaya ilio kaya ngerem, nganana, rasa sok-sokan apa. Ya tenanan ikhlas. Misalnya kaya seneng pengajian pidato, ngerisik teko anggap wong apik. Sebenarnya ngerat teko ngurmat ibu, sing berdoain. Nekani kue itu sunat, masru'ah, borah musru'ah. Mu'akadah borah. Sebenarnya sing rata kau neng ngaji gue luwe ahsanu mingka. Jadi serah usah ngukum, ya sudah tuh pidato ya air rasa ngukum wong liya. Gue kebenaran usai. Sing pidato gue saya tentang ngomat dengan orang rumah bujo neng saya. Sing delok TV supaya ridho be kodok kodar gue saya. Semoga saya dan. Nak cara Imam Suyuti mas, kue hafid, kue bener, oh coba batal lo mak. Siap. Tena ulama umumnya ulama orang ngono nak tahu diniat tapi gue ojo batal lo. Mergo wis niat kok dibatal lo. Mulane masyhur Imam Bukhari nate badhe sedekah, sing disedekahi uga ono. Misale badhe ngaturi Ki Mansur gak ono. Tetep dikakno wong. Ditakoki kenapa? Karena Allah tuh gak suka orang yang membatalkan amal ya. Niat amal ya kadung niat metu ya ben tetep metu. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya di Ngaji Gus Baha 82. Semoga kita semua dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kali ini guru kita tercinta, beliau akan menyajikan ceramah beliau yang berjudul Neraka Tidak Bisa Memutus Rahmat Allah. Tonton videonya hingga selesai, biar kita mendapatkan barokah ilmu dari guru kita tercinta, Kiai Haji Bahauddin Nur Salim. Mari kita simak bersama, bersama kita ngaji Gus Baha. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabe wong soleh iku barokahe wong fasik sing jujur. Ning Indonesia terutama sing kita roh kan Indonesia, misalnya Indonesia wono maling. Iku anake dora maling, mergo nak ngandani pas ning penjara ditilis cung bapak tok sing nglakoni. Kowe aja dadi maling. Umpama omongan ngenteni ndekne iku bener, nasihat ngono kan gak sah. Nggih. Te barokah kita sahno anake wis ora kepen dadi maling. Banyak kula nyuwun sewu kan banyak wisuda hafid, bapake ku nangis, sing tatoke nangis, Gus kula maca Quran mboten saged kok anak kula hafal Quran. Itu ya barokah nasihat bodho ora iso nglakoni. Wis nduk bapak tok sing bodho. Aja tiru. Terus misalnya mbok omongi, la yasikhu laka qauluka hadza. Jadi kowe saiki nasihati cung bapak tok sing goso wing alon idul ora paham. Kowe aja koyo. Jebule malah ra goso wing. Jadi kabeh wong soleh iku baru kaya nasihate wong ora soleh. Tapi do tulus nopo? Tulus. Tulus. Wes jajal sapa wae sing anak wong apa mondok. Takok ya nasihati bapake. Kulon sering didolani wali murid. Sowas Mbah Mun semua kiai. Kena apa anak jinan pondok ono? Iye sing bodho kula tok. Gak penak iki dadi wong bodho. Artine kesolehan yang sekarang ada. Wong ngomong ra iso nglakoni, tapi ikhlas lho ya, napa? Ikhlas. Ya dadi penting niki cara kula niku tafsir terbaik, Gus.
Selama ini kan kita mengancam fa'alimun fi'ilmi lam ya'malam. Ya iki hentikan ancaman iku. Detik ini apa? Hentikan. Kamane batal demi hukum ora acara jeneng pengadilan batal. Lho ning sore lho niki. Ya dadi cara kula nggih wae jan ya sak akeh. Ya dadi engko sing go jok sawi jalalen celup malaikat malik di dawi Allah cepet lho. Nang nganti konangan wong kafir-kafir sini-sini wae. Ya, apa? Sini-sini. Mosok sing go jalalen padha mek wong kafir. Ah, entas-entas. Ndak soal suwi manggone bojone bojo. Lane manggone bojone ning bojo. Ning dhuwur-dhuwur lah sing apa? Sing ketok-ketok. Sing ketok-ketok iya. Pomojo. Sang rembangan. Ya mlane aja salah tempat to. Fitar kil asfal iku wong munafik. Ora ana ning Quran innal alimin wa fitar di sono innal munafikin. Ya nek maca wah itu ndak saya. Napa? Bareng ana innal ladina kafaru juga ndak saya. Nah masalah wong alimu sering maca kabur maktan intawu antakulu malan. Lah iku ahli kitab iku ndak saya napa? Bukan kita. Bukan kita. Jadi ki fa mahmulun ala ulama ahli kitab. Alladzina ghayyaru wa badalu wa katamu al-haq. Nah terus sebagai kenangan kula niku kula tetep fatwa nggih karena tadi kula kan wong Jawa cekek wong Jawa asli lah. Kula sak roh kula banyak hafid niku semangat ya mergo tuane wae nggih Mansur dukung wis le bapak tok sing bodho. Saya di Jogja sering ketemu dokter profesor. Kenapa ada jadi profesor? Bapak saya itu ndak tamat SD, Bapak. Tapi motivasi saya wis le bapak tok sing bodho, gak enak lek dadi wong bodho. Anak era roh rasanya dadi bodoh, ah, bapak sing trauma. Jadi yo kasil mas nasihati ngantos anake dadi dokter. Jadi kabeh baru kaya alqaulu bila amal, alqaulu bila amal. Tapi ikhlas. Mulane jare sing aran bajuri lucu, oleh ngendikan lucu. Li anal qala fi dzati to afala yuftaju lil istighfar, malah ngajari ra usah istighfar. Omonganmu wis bener lah, opo istighfar bareng, wis bener. Kaya kowe ngaji ngene iki lho ora paham lah wis bener. Ora usah istighfar. Wis bener ngene iki teko ning majelis iku wis bener. Wis ora usah istighfar. Lah, ninggal kewajiban ning omah. Sing istighfar. Eh kuwi wis istighfar iki. Sing istighfar tok bayar. Aku yo guru men. Clear yo. Wis wae anut iki kita bajuri wa bajuri sing ngarang apa syarah takrib syarah fatul qorib. Bajuri kan mun sarhun ala syarhin. Jadi kula niku pengagum tenan kalian Mbah Mun tapi ternyata dia nyampe nang gebe guyon. Ngalim di tapi cerita itu mang ada di Ihya. Nek nang Ihya kan wong alim saya iso nglakoni iku muter go tontonan ini terus Allah gak terima mergo wong alim dikai tontonan terus saya ndak meletakkan ilmu di abdi ini kecuali saya menghendaki baik. Enak ae mbok tontonan terus dilebokno swarga. Tak kira ada kecolongan sempat go tontonan enak ilmu mriki kan mboten. Kayak melok sing iki ta sing tontonan sih. Lha ini wonten pilihan iki majelis keramat lho niki. Ah, milah di. Sing dicelok tok. Aku milah ra usah. Jalur ra usah. Lha mboten guyon iki. Dadi niki. Ya pokoke sarae napa? Sarae burda pas astaghfirullah min qaulin. Sajane burda kan sampe aku jaluk sepuro pangeran iso ngomong ora iso nglakoni. Tapi cari bajuri ra usah jaluk sepuro. Li annal qala fi dzatihi ta'a fala yuhtaju lil istighfari minhu. Ya kadang cocok-cocok. Ya kata soal diroyah ku penting diroyah. Kena apa wong alim luwih top timbang sing istighfar. Piye-piye wong alim nerangno pangeran. Kowe istighfar nerangno awakmu. Wong alim te bener nerangno pangeran niku qayyum. Pangeran niku abadi, pangeran niku ala kulli syai'in qadir. Wong istighfar bengak-bengok warga Gusti, puas sing kula tentu dunyo kata fitnah. Kata gosip mun mboten bener Gusti. Jadi malaikat langsung sholat kok akeh enak wae mendunya bagus ora bener sing maca sholawat ge kata sing ngubungi Ka'bah ge kuat sing bathi ten mriku ge kuat wah poh dari malaikat pah poh enak
Terus mangke sedereng ngaji hatam kula wacana nazmani Imam Syafi'i. Kula niku pengagum Imam Syafi'i. Kula niku kan sering sinau kitab Om. BGR kula niku ketoke sing tenanan kula dibanding jenengan. Terus mangke kan badhe Recep Imam Syafi'i kabudut itu akhir Recep. Akhire tanggal 29 nopo 30 tapi akhir Recep. Kaya tiyang badhe rawuh saking hormat jenazah itu melihat hilalan apa? Sya'ban. Imam Syafi'i lucu mas, sampai kamu ditugani muridnya kok sampai sholat maghrib kok sik, kalau maghrib saat ini nampung kata sih jenis sik, ngantain aku mati ulama itu lucu-lucu tapi misalnya gak kabudut-kabudut ya kodon masyur jadi Imam Muzani tak kok kalau maghrib saat ini nampung kata sih jenis muridnya bodoh dini kok ditakok no hanya bodoh wali ini gak sik, ngantain aku mati ngantain kuru jaruhi nge, siap cara murite kowe ra lan ra sido bu. Oh, murid prawaras ya. Ya, dadi ngene iki jelas ya li annal qawla fi dzatihi ta'a fala yuhtaju lil istif. Nah, di antara kitab yang sering dibaca bangun pancen kitab bajuri ini Sarai Burda, tapi enggak sesering Nurul Dalam. Ya itu sampai badhe wafat. Iku sering duduk di kitab Nurul Dalam nantas tengah kamar, sering ada sinau kitab Nurul Dalam Sarai Akidatul Awam. Ron sering dijak, gih, gih seneng sinau kan batu di sinau, seneng lah. Gih kita milih sing sakit kita, iya betul sakit iri sama temannya. Ada mereka jelas jadi inna ta'di bahu min qabli ubadil wasan laisa likawni aswa ahalan balil isra ditadhiri nang wis nang bar. Eh jangan kita ngaji jalalan nanti kesi sering kesi. Pekannya awal subuh mentuk. Eh waktu alam kok wono cum. Eh cepat guys. Sidi. Alik cepat nangbar wes. Dan kau kafir melebu wes orang ngisin. Nak nganti ketemu kau oh lu jalalan jeneng. Jalalan jeneng kene. Tukang pidato kok neng kene. Rusak. Aja sampai aja ngalami ngon. Aja ngalami ngon. Tukang umroh kok ning kene. Nyoro. Ya aku kudu dicepetno ya, setuju ya. Ya datang. Gak usah seksi tau guys, yakin ya? Ya pokoknya li annal qawla fi dzatihi ta'atun falayuhtaju lil istima. Nah kalau paling haru nih buatan enten yang soleh teng Indonesia, teng Jawa lah, sing kita roh Jawa. Kalau nyebut Jawa buatan korona asobia, buatan yang kita tahu, yang gak jari, no? Kan saksi kan harus bukti yang kita tahu. Orang asobia Jawa buatan sing kita roh. Kalau nu suwering nekani hataman teng Yambo, teng Geni kalau piyambak, teng beberapa pondok kan kalau sering hormat lah. Wong tuane nangis tak pikir nangis yo mesti ngono. Ya Gus, kula mau sekolah mboten saged kok anak kula di wisuda tahfidz. Mesti gitu. Wisuda profesor, doktor ngoten sedanten ya menawa langgar abahe bapake teko nggih nangis iku nangis. Haru. Lha iku umpama syarat nasihat kuwi iso nglakoni. Piye juga apa sih ngongkon ngapal. Rusak to, no? Rusak gak? Rusak. Tugaling balik terus uang kon ikhlas wah nyoro nak kon ngelakoni ikhlas nyoro dijajal prono ampun sampai dakwah niku golek duit kuru saya ada ni kuru ya longleg. Ya clear ya, mungkin nak badhe bar kula maknane napa Naduman Imam Syafi'i. Naduman itu sudah lama saya simpen gitu, figura kula. Sing jelas niku kita ini kan madhab Syafi'i, tapi mboten ngertos khase Imam Syafi'i hubungane mbek pangeran. Lah cara dewe wali-wali niku, ukuran kalimat iku bener iku wani digawa mati. Jadi kene kalimat apa sing wani mbok gawa mati ya iku bener. Nah kula nggih tangen-angen ngono. Misale kaya ngelem awakmu saleh, salehmu sepirong. Saiki saleh saiki entuk dhuwit, terkenal saleh terus tak entuk dhuwit. Tapi nek kowe fadhole Allah. Mulane cara kula misale wong mati ku karo nabi kon ngitikan Allah, Allah niku cara kula bener. Lah kabeh apa ya? Kaya ngandal wong saleh, salehmu nganti sepiro. Paham nggih?
kayak ngandalo ilmu, ilmumu nganti sepiro. Ngandalo sing dongakno kowe, ilinge kowe nganti kapan? Pas mati eling, suwi-suwi ber. Ngapain apa? Tapi nak Allah kan karuan dat sing baqiyah, sing abadi, sing sesuatu Allah. Rasa terang no. Sepokok Allah. Mereka sekali buat terang. No, ngono hadun nafsi. Allah ghafar, ngono ambil aku ora. Ribet. Jadi kadang-kadang keterangan itu kurang penting. Mereka nak terang Allah ghafar, ngono ambil aku ora. Ya semua ini Allah, Allah, swiss, duka gusti, wae nak solat di walusuki, wae dunia akhirat sing gadah jenengan semua ngono. Nah hal-hal seperti itu tuh butuh diroyah, no? Butuh diroyah. Nah Imam Syafi'i itu sing kula kenang itu di antara yang paling kula kenang itu ngendikan fa in tantaqim minni falastu bi ayisin walau dakhalat nafsi fi jurmin jahannam. Umpama kula mun mlebu neraka Gusti tetep arep rahmate jenengan. Senajan kula sedang di neraka. Karena neraka itu tidak bisa mutus rahmate Allah Subhanahu. Kula kan gak ada naskah kata lah, ada Diwan Syafi'i, ada Maqalatul Arifin fi Sakaratil Maut sing teng Ihya. Terus wonten mukadimatut tahqiq gadane Imam Nawawi. Imam Nawawi itu saking fanatik Imam Syafi'i ketika ngarang majmu' itu mukadimahnya itu nasabu Rasulillah, habis itu nasabu Imaminas Syafi'i. Terus mukadimahnya lagi duraru kalami Syafi'i. Beliau sebelum memulai ngarang itu menukil mutiara-mutiara dewe napa? Oh sinau kok akeh tenan. Kenapa nyaingi ya monggo, mending blinger. Maksud terus kentekan kamus ono. Dari Imam Syafi'i, selas jujur ya jujur repot. Ada terus, wow, gak jelas gini ni sanate kulo saking Mbah Mun riyen sering guyon. Ngetikan ni gak guyon, malah penak nang bar. Kulo riyen janggal. Selama ini kan dawuh Imam Zubat itu guyon horor kita lah, kita semua, kowe kabeh. Wah, wow, apa artine ngalim nak iso ngakoni jebule ono sing bela. Kok penak oleh bela masuk akal. Lho omongan bener iku wis finafsihi toa. Kok cek salah ku piye? Mestine entuk poin ngono cara-cara. Masuk akal loh. Yeah, okay. Dia mau nyun saya kayak maling di penjara. Ketemu anaknya rata-rata wis le bapak tok sing ngelaku. Dan itu banyak melahirkan kesalahan berikutnya. Terus anaknya jinjo kak. Iya anak itu soleh. Semua pergoblokan yang akhiri ya omongannya wong goblok ngono lah. Iya toh. Wis le bapak tok sing goblok. Wis gobloke dintekno bapak. Wis gak nyiso blas. Enak wae ngene nang ngendi kan. Lah iki bapakmu nyisakno mlar diwaris kowe. Sajane dhisik kon ngentekno apa? Dadi iki sing jago goblok-goblok, bapakmu keliru dhisik. Lah la opo disisakno? Kudune apa? Kudune apa? Dintekno. Akhire gara-gara ijek terus ketransfer ning kowe. Ya li annal qala fi dzatihi ta'a fala yuhtaju lil istighfari min. Ini cara kula setuju banget. Karena Allah Ta'ala niku seringlah ngregani tiyang sing ngomong bener niku mun. Nah, kecuali ahli kitab karena urusane mbek Kanjeng Nabi, kula nu sering didhawuhi Mbah Mun. Sakjane wong munafik yo normal. Normale iku Abdul bin Ubay nu teng tarek-tarek hampir dikeki kula tawajuhu. Aroda kaumuhu ayu tawijuhu. Dadi meh diangkat dadi pemimpin. Pas momen apa iku Rasulullah rawuh terus publik iku ngidolakno Kanjeng Nabi dene diabaikan terus mangkel. Sakjane yo normal cara bangun. Klirune sing dimangkeli ku Kanjeng Nabi. Terus dimangkeli karo kiai. Terus kan ra pipi yo kadang kiai yo salah. Sing dimangkeli ku Kanjeng Nabi. Iku kliyan. Nggih lah misale mangkel Hafid kan yo wajar entuk dudang ning istana ning kabupaten, sitok mrene RT kan yo wajar mangkel. Wong Hafid tae kan. Kayak guru-guru mau sing Madin mangkel bek Tuhan kan wajar, Madin itu kira sakulane kira sore. 100.000 kan, berarti setahun mau kira? Kira? 100.000 setahun kira, prai ruah poso. Kira? 1.200.000 nyai sandekan kira? Gak jawab, kira mana? 3 juta. 3 juta anak sawulan ping pira misale. Biasane. Pira? 3 titik. Iku cara wong kasut kan yo normal apa? Normal. Iku jogeman lho, gedhe sing kasut jogeman. Kowe nak gedhe sing kasut tak belo ya. Mulang lho sing mulang nak seneng kiai iku wajib kan yo sing Madin-Madin iku. Nggih. Sing mulang nak tekone pengajian sunat iku
Seri mati. Bareng wis teko mbok kandhani. Asline Albaes sing Mbak Esno teko iku guru mati. Bareng teko ning majelis mbok aku muretem. Tetep Albaes al awal iki mati. Enak ora. Kan aku tak belo, maksud hasud lah tak belo. Hasud apik. Nek tak kok hasud kok apik, Gus. Hadise lah hasad ila fisnatin sin umur akeh aku. Kuwi ku maknane gopto, wong Nabi ngendikan hasad kok boleh gopto. Aneh-aneh kok, Gus. Wes tak wacana sik awas nek aku lurus. Ya pokoknya mau ya pokoknya fa'alimun fa bi'ilmihi lam ya'malan mu'adzabur min qabli ubadil wasan iku lil isra' bitathiri napa lil isra' bitathiri iki bakas mung nafek malih walau nasa umpam ngersakno sapa ingsun ra aro yen tine ngerohno sapa ingsun sang kata aro yuri irayatan apa aro yuri irayatan terus wakae mu'adzim nafsah dadi napa aroina napa aroina la aroina yaktine merono ingsun ka ing sira humi al munafikin arrafna tegese merono ingsun ka ing sira Muhammad humi al munafikin wa qurira lan den bulan baleni apa alamulam fi fala araftahum ing dalem fala araftahum mongko dadi yaktine ngerti sira humi munafikin bisi mahum lan tanda-tandane al munafikin alamatim tegese alamati al munafikin wala ta'rifanna yaktine bakal ngerti sira hum ing al munafikin al wawu te wawu liko samin krana kosa mahdufin kang den buang wa mau te perkara badha kang sause wawu utawa sause wala ta'rifannahum iku jawabu jawabe kosam fi lahnil qauli ing dalam omongan kang lahan omongan kang tersimpan ae maknahu tegese maknane kaun ida takalamu nalikane ngomong sapa al munafikun inda kaun sandingi sira bi ayu ridu bi ayu aridu matane yu aridu bi ayu aridu gambaran to mlameri sapa al munafikin bima kelan perkara fi kang dilema tahjinu amril muslimin tengenye urusane wong Islam wa wa ta wa alam pirsa sapa wa amalakum ing amal-amal sira kabeh kula terangno nggih kula di bab ini manjen macane kathah lahen itu kalau di balaghah atau di usul fikih itu maknane kan fahwal khitab jadi kan ada lahnal khitab ada fahwal khitab ada muwafaqah nah mirip-mirip fahwal khitab lahen itu mirip ya lahan itu pemahaman yang ya benar tapi dibelokkan. Kalau beri contoh ya, yang kasus nyata yang bukan asumsi. Saya ulang lagi yang kasus nyata bukan asumsi. Pengampesan yang lanang kan wong wedok, babon lah. Sikus rawong soleh, rawong setengah soleh, mulai dhisik lah. Mulai yang dhisik. Ma taraktu li umati fitnatan ad-dharra napa minan nisa. Nah, sehingga alasan untuk jauh dari perempuan itu alasan supaya enggak kena fitnah. Saya ulang lagi, supaya enggak kena fitnah. Suatu saat Nabi itu nyuruh perang di daerah yang perempuannya cantik-cantik. Ya peristiwa dulu, perang dulu tentu objektif ya. Memang kalau enggak perang diperangi dulu kan beda dengan sekarang. Saya ulang lagi, dulu itu beda dengan sekarang. Terus ada orang bilang gini, wa minhum mayakulu dhali wala taftini. Nabi, dia perang, tapi ampun tunggu riku. Kalau nak rawong kafir ayu terus kok gak harbi namanya itu. Sama ada wa angel temen rangno. Kaya penyanyi bloder nak elek kan kaya buka aurat. Nak ayu jadi pak-pak ngene iki. Kaya orang baby ngono. Dadi ngene. Kula rasa de kanca yo kurang ajare ngono. Gus nak elek kok ketok harbi nak ayu kok ora. Iki kan normal ya. Normal. MC lho, MC. Nah, cah iki Mas, oleh ngomong itu ya normal ya Rasulullah saya ini muhrimun bin Nisa ini saya pecinta perempuan kalau datang ke situ kok perang katut babon gitu ini kan kesannya islami no? Kesannya islami juga demi menyelamatkan agamanya dia dari fitnatin Nisa tapi Allah dukung ini kan ala fil fitnati sakotu itu membantah Nabi dengan perhitungan pribadi wes fitnah wong Nabi dawuh kok mbok bantah. Nah, itu kan mirip nyuwun sewu kayak sholat jamaah. Sholat jamaah itu harus bimat dari minan nas, harus di tempat terbuka. Falau akomu hafi buyutihim kota lahumul imam. Kalau sudah jamaah, masih dalam rumah kan masih boleh diberi sanksi oleh nabi imam. Kue rawol yang bantah. Mungkin rak riak nabi mu, nabi sing dawah kok mbok. Bantah kudu ke sami'na. Wow. Nah, mulang juga sama. Mulang seperti ini itu juga potensi riak. Tapi nabi ngutus mulang, semulang aja. Ngaji ya semutus nabi, sangat penting paham-paham. Nabi mutus ngaji ya. Ngaji.
Jogja gudak gerutu ku bukti nurut. Rasa kakan perhitungan. Ora paham kok gua sawi, ora usah ngono. Wae Nabi dawuhe kon ngaji, kon gua alat-alat ngaji, alat ngaji yo kitab. Mbek polpen, mbek sangu ngopi wis iku. Wis agak alat cukup. Kitab oleh karek tapi nak sangu ojo. Kitab karek gak apa-apa yo, nak sangu balik kok. Perkara tenan. Terus kedua Mas. Kedua itu teori perang. Napa? Nabi ketika perang itu kan ma'arijalihim ya, orang-orang lelaki diajak semua. Nah, padahal musuh itu bisa muter kemudian ke kampung itu dan kampung itu isinya hanya perempuan. Ya saya ulang lagi, kampung itu isinya hanya perempuan karena yang laki semuanya ikut perang. Terus mereka bilang, "Ya Rasulullah, ini gimana? Kalau musuh muter ke sana kemudian nyerang kampung kita isinya hanya perempuan. Mereka akan diculik semua." Iku jeneng yaqulu na inna buyutana aurah. Artinya rumah-rumah kita ini terbuka. Dan kita semuanya di sini. Ini kalau diteruskan mereka nyulik anak istri kita dan enggak ada lelaki di sana. Tolong izinkan kami sebagian kami ini pulang untuk menjaga ayah anak istri yang di rumah. Iku inna buyutana aurah. Nah, gelagat seperti ini tuh yang fahamnya Kanjeng Nabi. Sahabat lainnya maklumi. Karena Nabi dijanjini pangeran, kue tetap tak dudono Muhammad. Masih omongannya pelintat pelintut, aku ngerti karping. Iku seneng Ka'bah atau seneng hasilnya, iku apa misalnya? Misalnya. Iku seneng dakwah atau seneng hasilnya, iku apa perso? Yo, lo, kue rasa nuduh lo, pangeran isowe ikhlas tenan, iku. Buat. Lho iso ae kelas nang ndung kok. Bocah kok do pakar suudon lho. Lho iso ae kelas tenan. Iso ae. Kan biru ge repot. Iso ae kelas tenan. Bocah kok do ahli suudon. Nah terus muni piye Mas inna buyutana aurah. Terus Allah ngendikan wa ma hiya bi aurah yuriduna illa firar. Nah itu yang nyata. Napa? Kaya wong ra seneng ngaji terus muni, "Apa ngaji ora paham atuh ora ngaji." Ya asline ra seneng kiai iku kaya seperti itu. Asline ge ra seneng kiai. Ana tamu ra dikai mangan, ra dikai jono, saiki sung sugih do arek do. Wong padune medhit iku. Medhit ya alasan. Oh, medhit suwas. Tahawur iso dibungkus argumentasi. Kabeh lha iku jenenge lahnul qaul. Dadi lahnul qaul teng mriki mboten kados lahnul qaul teng fahwal khitab, lahnal khitab teng usul fikih. Ya, kalau ngaji usul fikih khatam tenan ndak melane ngerti boten konten iku maksudnya di bab ini ndak cara bapak anu apa splintat sinute omong kula cara wong Jawa klecere omong dan misalnya muni kan sini wonten urusan aku ngerti Mas urusan sing ngasih lo duwe iku dimenangno ngalahno lho jajal urusane misalnya ora ngasih lo duwe menang ngaji tapi nek sing ngasih lo duwe menang urusan nah kata urusan cara wong koyo kula kan ngerti oh iya lahnul qaul apa? Wah angel temen nerang no. Dong ya? Lahnul qaul. Mengapa aku pengajian itu awan? Anak bengi kan sakit tuh. Sakit terus no. Wah bengi yo. Mila ratakan yo. Udur sah. Waling udure itu mulut tercep mana? Teko paling bendak suruh ya, rapati bayu kok. Selo. Selo sareskine. Lah lahnul qaul ngono ya. Dadi yang pernah nyata di sejarah niku satu ada orang munafik, nggih, enggak perlu disebut namanya wonten jad bil qas napa sinten, enggak penting lah nama itu ya penting. Nah, Imam Tubari paling enggak seneng. Imam Tubari itu unik, Mas. Beliau itu mufasir yang enggak suka sebab bin usul, menyebut nama. Tapi dekne yo mau darani bodoh lucu dekne mau sing aran tafsir Tubari. Badan wong iki aneh. Ya tak apa ini deh. Kalau nanti dia mau menolak tapi seneng baik kalau sing sinau kita pedeknya aku tapi mangkel biaya deh. Masih orang cocok lah. Dek ini gak seneng Mas. Nak ono jeneng neng aktor Quran gak seneng. Tapi dek ini mau darani bodoh tetap cerita asal usulnya ngene. Tapi ngedikan gini. Fa inna waha qad amama falana khusuma amama wah. Jadi wong pangeran muni man sapa wae sing kelakuane ngono kok mbok critakno iku. Dadi kan misale mufasir kan man iki sapa misale Jad bin Qais, man iki sapa Abdu bin Ubay bin Salul ngene. Lung Allah gawe umum kok mbok
taksis. Karo dene Quran iku nggo Kanjeng Nabi nganti kiamat kok. Ana aktor, ya ora usah aktor. Angger sing kelakuane ngono ya iku. Tapi dekne modarane bodhong. Ya tetep cerita. Cerita ana asal-usule ngene. Tapi bareng ana kok eling darane ngene dene. Ngamuk dene. Wa aulal aqwal indi fa inna wa ta'ala amama ngene-ngene. Mulane aja mbok taksis. Wong awak amama kok mbok taksis. Dadi cara Imam Tobari kok menangi kowe. Mayyakul wa minhum mayyakul. Man yakul iku sapa? Kowe ra roh iku ya sapa wae. Iku sing pinter. Padahal latihan jenar roh. Tapi Imam Tobari ku lucu. Piye ngarang kok model ngene. Lah kula neliti tenan sing sinau ku tenanan. Ya men ambe saingi ya monggo lek lu sini. Wis modele mos tak delok model-modele kon. Gaya-gayane. Wis tak senengi ndekne wis tok. Nek bar cerita kaule akeh paling bener ndekne. Aku seneng dadi. Wah wede. Wede ne wong ngene. Wa aulal aqwal indi terus ya pendapat ide mas. Tapi wong nak ikhlas yo keramat. Imam Tobari nak ngelem awake luar biasa. Sampai ndekne idia mustahid napa mutlak masyhur Imam Tobari. Tapi dawuh Imam Nawawi sing dikutip Said Muhammad lam yusannaf fil Islam mislu. Ndak ada tafsir sebaik Imam Tobari. Imam Nawawi, Imam Nawawi sing arek masbu nang lam yusannaf fil Islam mislu. Enggak ada tafsir sebaik Tobari. Tapi mbolet Mas, ngamuk ora bar-bar. Ngamuk kaul sing keliru. Terakhir ngelam awake paling bener ku aku. Mergo sesuai hadis iki. Logikane ngene, lafat iki kok diatafno ning kene wong bakasane cek sak tema. Kok wis ngamuk ora bar-bar. Irob yo ngono. Berto irob. Bar iku yo ngamuk. Gak mungkin nek ku ataf wis ganti tema. Ora sing muni ataf di ngamuk nek ku keliru apane ngono sing mung liyo keliru. Piye beten? Imam Tobari, lam yusannaf fil Islam napa? Mislu. Sing ngono itu. Nah dari sekian ini kan badhe liburan rejem. Dari sekian makalah sing kula seneng iku memahami Quran iku gampang. Wong kafir ya paham. Iku sing kowe kudu tersinggung. Wong kafir wae. Paham. Karena ndak mungkin Allah ngendikan iktabir bima la fahamalak. Andai kan orang kafir itu didesain gak paham Quran, Allah ora ndek alasan. Ya mbok terangno ya ora pahamno. Artinya orang Quran itu dalul, mudah dipaham. Sebab itu Quran ngendikan nyeritakno wong kafir la tasma'u li hadzal qur'ani wal ghaufihi. Karena orang kafir tahu kualitas maknanya Quran itu bagus. Satu-satunya cara supaya orang itu menghindari Quran ya jangan baca. Justru ayat itu menunjukkan betapa fahami wong kafir dengan Quran sampai takut orang lain terjebak andut Quran. Sekali baca andut mergo paham nek baca. Satu-satunya cara pokoknya orang Islam ben ra maca Quran. La tasma'u li hadzal Qur'ani ana tambah wal ghaufi. Nek ana wong kok mengkaji Quran gawe gaduh. Mane kula suwun wis wae sekali ngaji sampean kudu fokus karena di antara wong kafir setan kabeh ku piye nek ana kajian tafsir ana gaduh ben wong ora pati. Bah wal ghaufihi. Terus jare wong kafir la'allakum tahlibun ya dengan cara itu kowe menang. Mane kula nu mulang tafsir mati-matian. Ben sis piye wong ben krungu Quran. Wes ora seneng aku lah, ora penting. Kowe seneng aku ora penting, ora penting blas. Tapi sementing kula untuk ridane pangeran rangno Quran. Penting ridane sing di dunya makhluk-makhluk. Kowe ngridakno awakmu dhewe ora iso kok. Selesai. Kowe ngurusi awakmu lho rong bar, neraka tak swargamu lho rong bar. Aneh-aneh. Dadi jelas ya. Umpama makna Al-Qur'an niku paradok, Gus Afif. Utawa makna Al-Qur'an gak iso difahami wong kafir. Wong kafir ora perlu muni latas mau li hadzal Qur'an. Lho nggih to, misale contoh gampang nggih Mansur. Nafyu uluhiyati ghairillah. Misale menafikan selain Allah itu tidak mungkin jadi Tuhan. Iku apa nak ngendikane sederhana. Ma asyadduhum khalqas samawati. Ya sak dadi pangeran iku ya melok gawe langit bumi. Apa pas gawe tak delok ya ora ngewangi. Jadi pangeran nak gojo ya apik. Ma asyadduhum selain Allah ma asyadduhum. Aku iku sing gawe langit bumi, tak delok iku ya ora ana sing ngewangi. Ujug-ujug kok ngaku pangeran, iku piye? Mbok yo nganggo lisensi yo, yo ngaku misale. Lha iku misale wong kafir maca. Iya yo Firaun ora pangeran Namrud. Satu-satunya cara yo ben gak krungu logika iku, la tasma'u li hadzal Qur'an wal ghaufi. Terus jare wong kafir la'alakum tahlibun. Yo semu iku tok sing cara kita mengalahkan Qur'an. Lah saiki Quran diwaca wong alim dirungokno santri sing nggawa sawi, kondang gak? Wah, stop, wis putus asa. Yakin setan saiki setruk yakin. Rasawi juga ngalor ngidul setruk. Oh, setruk tenan. Ya Allah, sak mono-mono gedene.
Iku gonggan temaku kesemper apa? Tunggal itu habis datu, sound system isak mono-mono gede ini. Ngomong hak. Iku dani ana ikhlas setan mati kabeh yakin. Lho setan hadir mau krungu adzan yang melayu terbirit-birit. Apa iki mah krungu kalimat tu hakin min alimin mukhlis. Sing la nuri du minkum jazaa'u wala syukura. Oh, kok mati yakin kesemper. Mergo nak sekali ikhlas ki Mansur mlebu ayat inna ibadi laisa laka alaihim sultan. Kawula aku si jenis ikhlas tan setan kira bakal iso nguasai. Satu-satunya cara digodoh seneng duit itu. Lah kita ya kok gampang. Bareng kena saweran iki kok terus. Aduh. Dong ya, wayu lah nal kaul sing nyata iku nggih sing ning Quran sing nyata yang kita contohnya loro enak kaken. Aku nyontokno 10 iso, Mas Li utekem iku sing. Ya, jadi siji sing terkenal muni apa wa minhum mayaqulu dzalli wala taftin. Niku jelas ya Rasulullah ini muhrimun bin nisa. Padahal daerah itu banyak perempuan cantik. Jangan jatuhkan saya dalam fitnatun nisa. Allah duka ala fil fitnati. Sakot. Nentang dawuh Nabi dengan rasionalitas Anda iku wis kurang ajar. Wajuh. Ya contohnya gampang ke di guru, gurumu rokok. Rokok barang mekruh. Terus muridem jeng tukokno rokok atau jebukno asbak. Kue wae ra iso berdalih ngrokok makruh, tetep taat iku segala-galane napa? Hatta fi amrin makruh. Iku trimo mbek kiai napa? Ijak fi amrin makruh napa? Apa meneh mbek Nabi, beliau hak dan dawuhe hak. Mestine diwale. Barokah ndek ana Nabi nek menawa dadi mariku katut babon. Paham nggih? Mestine kan diwale, barokah nderekno Nabi, mentalku sing ngene iki mari. Nah, ini dakwah yang ngono dakwah itu perintahnya Nabi. Baru kayak dari Nabi minta aku seneng duit, mari. Ngono lo kesu, yo caranya aku sudon ngono kesuari. Baru kayak seneng Ka'bah ngedole, mari. Sekarang satu terus nggak usah. Tapi yang penting udah sampai apa sing didawuhno Nabi buat logika yang diakibat nolak. Nggih sing diakibat napa? Mulane sahabat iku mboten ate tanglet, meskipun gak rasional nggih mboten tanglet. Ya paling masyhur ya perang Badar. Perang Badar wong kafir 1000 alat lengkap, wong Islam namung 313 tanpa alat. Wong 10 nggo pedang sitok lucu kan. Itu sahabat yo lucu. Bareng takoki lucu lah ditakoki, bareng dia pe mati. Sahabat yo lucu dan seni. Perang gak rasional. Tapi neng di mati. Mereka perang kok pedagi gentenan itu gak masuk akal. Ya mulane. Tapi yo nurut pe Nabi gak rasional lah sing utus Nabi yo perang. Mulane muni apa wa inna fariqan minal mu'minina lakarihu. Yujadilunaka fil haqqi ba'dama tabayyana ka'annama yusaquna ilal mauti wa hum yanzurun. Lan takok ikan jan ben dia mati loh. Lah Nabi ku yo seni, bareng sahabat do ngono. Lah jenengan piyambak Nabi. Yo nek kowe ra melok mergo perang iki cara kowe gak masuk akal lah yo tetep mangkat. Walau waktu senajan tur dion. Mboten nek Nabi, jenengan mangkat yo kok mangkat. Mangkat, Mas. Tapi yo mau tak takoki wong yo ben ndi mati jare. Mas. Jadi pangeran iki yo seni ngelola agama iku yo seni. Lan aku mau ora usah tenanan, tenanan ikhlas ya ampun. Halakal mutanati ku negeri sing tenanan mesti rugi. Gangger tenanan ujung-ujungnya tenanan seneng kowe, seneng kiai liya kaya grem nganane, ora usah sok-sokan apa. Ya tenanan ikhlas. Misalnya kowe seneng pengajian pidato, ngger sing teko mbok anggap wong apik. Jebule sing ora teko ngurmat ibu eh, sing fardhu ain. Nekani kowe iku sunat wae masyruah mbok ora musyruah. Muakada mbok ora. Jebule sing ora teko ning ngaji ku luwe ahsanu mingka. Wis ora usah ngukumi, wis pidato-pidato ae ora usah ngukumi wong liya. Nggih, kebenaran usahe. Sing pidato nggih saya seneng omah tengok untuk ngurmat bojone nggih. Sae. Sing delok TV supaya rido be kodok kodar nggih, sae. Pokoke sae tenan. Sing pidato entuk nggih sae. Sing buat entuk nggih. Sae. Dadi kirang sae anu. Ya wae lah nul kaul. Terus ketiga contoh sing populer, Mas. Tapi ini perlu tak terang. Nabi itu kan pendatang. Kenapa?
Di Madinah, di Yathrib itu pendatang. Sebetulnya pendatang itu bahasa zahirnya. Sawalan kula niku kagum mbek Mbah. Sebetulnya Nabi diistilahkan pendatang itu bahasa zahir. Andaikan pakai bahasa hakikat, Nabi itu punya darah orang Madinah karena Nabi itu ada darahnya Bani Najjar. Tapi cara lahir kan pendatang. Sudah kita ngikuti zahir saja. Yang ngikuti zahir saja bahwa Nabi itu orang Quraisy, orang Mekah datang ke apa? Madinah. Nah, itu kan masyhur. Abdul bin Ubay sebenarnya nyuwun sewu enggak nyebut Nabi. Tapi ketika Nabi berkembang, sahabat kembangan masyhur itu. Wa dzaka qaulil qail sammin kalbak yakulka. Napa sammin kalbak yakulka. Tapi orang tahu semua akhirnya karena takrif ya, takrif dari Allah fala araf tahum itu ngerti yang dimaksud itu Nabi washab. Mana munafiku pecundang betul. Ya sudah akhirnya ketahuan kan. Mulane dekne terus ketika ketahuan kan wis masyhur kan terus disumpah Nabi dekne tetap gak ngaku padahal jelas dekne ngomong lahir roja'na ilal madinati layukhrijanna la'azu minhal adal dikne yakni bi al-a'as nafsah wabil adal nabi wa ashabah itu yang masyur ini lahan alkohol kan apa dikne muni layukhrijanna la'azu maknanya dikne sabalane al-adal nabi itu akhirnya Allah ngertikan kanjeng nabi yang merasakan kanjeng nabi itu jenis terus perso kabeh wala ta'rifanahum filah nilka. Tapi wah semono tetap Nabi orang nyari atno mateni wong munafik. Paham ya? Idzan ya tahaddatsun nas anna Muhammadan yaqtulun apa ashabah. Terus dadi teori ne kiai-kiai cocok ra cocok aja sampai ana pembunuhan sepipi ruwet napa? Ruwet. Ya seruwet dinikmati ini kiai ngopi-ngopi embe ora roh. Jadi ngomong ini pas ngaji ae ora usah dibakas meneh pas ngaji ae. Pas ngaji ae. Mbok pidhato ora usah kembuleten napa? Cuma mau pokoknya delok kiai ku ibadah. Sedekah kiai ibadah. Khusnudzon bi kiai ibadah. Sudzon bi kiai haram. Ora sing ngono-ngono iku aja sing. Jo geman sing wong hasud iki. Toro. Biayu ae itu. Garuk ento melamari sapa ngake sang kata takrid bi mafi tahjinu ambil muslimin. Wa wa ta wa ya lam bersosok wa taala amalakum ngamal sira kabeh. Walana peluana iktine bakal nyoba sapa ingsun kemi sira kabeh nakhtabiru. Nah, ngene iki macane nakhtabiru. Sege nyoba sapa ingsun kemi sira kabeh bil jihad iklan jihad wa wirihi lan liyane jihad. Hatta nak lama singgo ngerti sapa ingsun ilmu durian klan ngerti sing mergo wis nyata. Dadi Allah itu pirsa tapi ketika sesuatu itu belum nyata jenenge pirsa tok. Nah wis nyata jenenge ilmu duhurin apa ilmu? Kados ngaten. Sekarang pun kita tahu kalau nanti jam 6 itu matahari terbenam napa? Tapi kan tahu saja napa? Yang tahu sesuai fakta kan nanti setelah benar-benar tenggelam. Paham ya? Nah kira-kira hatta anak lama di Quran semuanya gitu. Allah dari dulu ya tahu kalau kelakuan yang munafik kira-kira begini. Tapi kan taunya nyun sewu secara teori kan. Nanti setelah nyata terjadi jenis hatta anak lama. Ilma zuhurin berdasar itu sudah ada. Paham ya? Katanya tenang. Sekarang kita tahu kalau matahari nanti tenggelam. Tapi kan sekarang belum tenggelam kan? Berarti sekarang itu baru ilmun, apa? Ilmun. Nah, ilmu duhurnya nanti. Setelah nyata-nyata tenggelam. Lha iku jenenge ilmu duhurin, apa? Ilmu sing pertelo berdasar faktuale wis nyata. Hatta nak lama singgo ngerti ingsun al mujahidin nek sing gelem jihad mingkum wasabiran sing sabar kabeh fil jihad wahiri. Wa ana bulwalan uji ingsun khutira akhbarukum ing cerita-cerita sira kabeh min taatikum sang taat sira kabeh wa isyanikum fil jihad wahiri. Engko aku roh kelakuanem. Sidane taat apa maksiat? Bilya iklan ya wali berarti ya sebuti hatta ya alamal mujahid ya sak terusnya ya kabeh mas berarti napa hatta ya alama wa ya blua sak terusnya terus wanuni landun berarti napa hatta na alama wa na blua fil afal dan biro profil asal asal tinggang telu itu kabeh lah mau itu telu napa ya lah berarti kan ya alamu wa wa ya alamu amalakum kan berarti ya wala ya bluan nakum kan. Wala ya bluwan akum, ya kata ya lama, waya bluwa, bucah kiai kok ngitung, ya hitung dewe, ya bucah kok, sarap kabeh. Innaladina kafaru wa sattu lan ngalangi sopong ngakean sabila tarik lakti, dalam hak wasaku. Ngalang-ngalangi daran hak wasaku lan podo nyulani sopong ngakek rasul yang rasul kholafu, tegesi nyulani sopong ngakek yang rasul, mimbak di masa usia berkoro tabayar dengan diri bertelam, kudewa ngakep wal hudah petunjuk. Iya bener Imam Tobari, sebetulnya semua orang tuh ngalami tabayyana lahumul wong roh kabeh. Kaya apa akhlake Rasulullah Muhammad, kaya apa kelakuane Abu Jahal. Sebetulnya kabeh ku tabayyana lahumul huda. Huwa makna sabilillah, utai maknane iki ta makna sabilillah la yadurru wasya. Ora bakal bahayani sapa ngake wong wasian babar pisan. Mulane wong kudu ana angkuwe.
Kau ketika Allah ngadepi wong sing nentang, Allah muni apa? La yadurru wa syai'a. Mane dawuhe Sultanul Ulama, sifat takaburi Allah iku oleh mbok tiru tapi sing gak terkait wong liya. Nak terkait wong liya ora oleh. Mergo nyombongi wong liya. Tapi nak kowe ta'azzuz bil haq, kudu niru Allah. Allah iku al-mutakabbir dat sing sombong. Ketika kowe megang hak, kudu muta'azzuz bil haq. Gak peduli wong liya benerno ta ora. Kaya Allah ketika ngendikan hak la yadurru wa gak ngefek apa? Gak ngefek. Mulane kena maca jalalan salah nang akeh gak ngefek. Salah tenan. Kowe de gaya kiai salah nang akeh tenang ae jebule salah tenan. Tapi nek kowe sekali hak tenan kudu ta'azzuz bil hak. Gak penting persetujuane wong ngene-ngene gak penting. Dadi kudu la yadurru wa apa? Wasail bitulan bakal iku oleh ta'azzuz bil haq tapi ora nilai ora oleh niru ta'azzuz alal ghair apa ta'azzuz iku sing ora oleh ditiru tapi na ta'azzuz alal haq iku oleh wasail bitulan bakal nglebur sapa wa amal ing kelakuane utawa ngamale wong akeh yup tilu sebatal sapa wa taala ing amal min sedekah den sedekah an halan sebadane sedekah pala ero namung ora ningali sapa wong akeh la halil amal fil akhirah taban ing ganjaran. Nazalat tumurun apa ila hadil ayat fil mutimin ing dalem wong sing ngekei donasi ngekei mangan min ashabi badrin sing pira-pira wong sing menangi perang Badar sing melok perang Badar. Aduh. Maksudnya kene kan wis kesuwen dadi santri to. Angger ashabu badrin pikirane kan wong ansor wong muhajirin. Padahal kene maknane ora. Maknane iku ayat iki turun kanggo donatur wong-wong kafir sing melok perang Badar. Dadi kene ku negatif no. Iya kan? Nazalat fil mutimin ing dalem wong sing ngekei mangan ngekei mangan ashabi badrin saking wong-wong kafir Quraisy sing melok perang Badar. Kan innal ladina kafar yunfikuna amwalahum liyasuddu an sabilillah fasayunfikunaha tsumma takunu alaihim hasrah. Lha iku orang-orang kafir sing ngekei donatur. Tapi kene muni ashabi badrin kan mesti ya kan wajir amban. Lah ning iki lho jalalen saiki lho sing saiki lho saiki. Saiki pas ngaji lho. Iki pas saiki tok wae. Angel temen rang wong ngene-ngene iki. Ya, ini kan jelas ya. Wasababu dalik anak Quraisyan kharajat li ghazwati Badrin bi ajma'in. Terus wa kana al-am amakuhtin wajadabin. Wa kana ahyahum yutimun al-jas. Fa walu man nahara lahum khina khuruji min Makkah Abu Jahal. Mulane nak ngaji kudu makan-makan, aja kalah ambek Abu. Jahal. Abu Jahal sing ape perang, ayo makan-makan. Mulane kula setuju bae Kanjeng Nabi Islam yo khairun qol itamut. Mergo nek dibandingno wong kafir wong fasik kae dolomane ngono kowe saleh kok medhit ora karuan. Mulane repot ngadepi wong medhit ora repot. Mulane Nabi ku nate ana wong pemimpin nem sapa si A. Wah tiange nu pinter cakep ngeten-ngeten. Yes. Gua sayidukum. Ya sik kowe angkat dadi pemimpin. Ada daerah sing Nabi dereng kenal. Nabi takok, "Ning kono sing ketuane sapa?" Sebut kada wa kada. Terus, "Ya gua sayidukum, mergo dilem mek apa mek kaume." Terus ana sing usul, "Ila anahu bakhil." Tapi tiange medhit, gak sido, gak sido. Wa yudain adwa uminal bukhl. Ora ana elek kaya medhit. Ras. Langsung dicabut pernyataan gua saya itu kumil langsung dicabut gara-gara medit Aufi Quraidah wan Nadir utang dalam Quraidah lan Nadir. Nah cara iki bener Imam Tobari lah mulane aja mbok taksis pokoke kabeh sing lakoni ngono wong apa iku amama kok mbok khososo ngono terus gayane ngarang ngono mulai awal tapi modele mbek ngamuk tak senengi mbek ngamuk. Jadi wong alim agak ngamuk gak seru, no? Gak seru. Kurang iku Mas, kurang yakin nak bener. Wong ra ngamuk kan gak yakin nak bener. Nang ngamuk kan. Wah. Kayak ning feke-feke koyo muen dong, geras tujuh bae. Wah, ada ghalatun fahis. Ghalat wis elek tambahi. Fahis, pornografi aja fahisah wis. Mau ngarem. Nang ngamuk wong wala aznu annaman lahu khasyah ini wala baghiliman lahu fi qalbi khasyah kada wa kada. Ora pantes wong sing di atine dia khasyah fatwa kok ngono. Ngamuk rebar-rebar, cocok-cocok. Kelasannya apa yang ngamuk, tapi mau mati. Sakjane loh, sakjane. Nah, yuk diamuk ya rapat. Tuh kali kancaku yang beling itu mas, bau waling. Kowe kok tenang, bapakmu disurati mengurus pondok zaman kelompok pondok. Nah, orang tenang, bapakku buta huruf.
ya ora ana balesane blas, Mas. Saya lucu loh Mas, bocah ini mulai bapaknya tenang, cong mangku itu surat ke pondok, cong wingi-wingi gue itu surat ke pondok jadi bocah ini yoi balesi pengenan hiburan ya. Ya yualadina amanu atiu ta'ata sirakabe wong apa ati ulun ta'ata sirakabe rasul ing rasul wala tutbil jebatal sirakabe amalakum ing amal sirakabe. Dan iki dawuh Imam Suyuti bil maasi kan pura-pura maksiat masalan kan umpama. Iku tapi dawuh Imam Suyuti ra dawuh pangeran, paham nggih. Nak cara Imam Suyuti Mas, kowe hafid, kowe bener aja mbok batalo mbek maksiat. Tenak ulama umume ulama ora ngono. Nak tau diniat ape iku aja batal. Mergo wis niat kok dibatalo. Mulane masyhur Imam Bukhari nate badhe sedekah. Sing disedekahi ku gak ono, misale badhe ngaturi ki Mansur gak ono. Tetep dikakno wong. Ditakoki kenapa? Karena Allah tuh gak suka orang yang membatalkan amal ya. Niat amal ya kadung niat metu ya ben tetep metu. Ya tapi Imam Suyuti malah aku matur, tetep fil ma'asi udah wae Imam. Memang termasuk ibtalul amal adalah amal soleh kamu batalkan dengan amal apa? Maksiat. Tapi juga termasuk ibtalul amal kuwi niat tapi ora mbok sidak. No. Paham ya? Ya bener Imam Tobari, apa amama kok apa? Ngamuk ya berpas. Seneng aku, mau ngamuk seneng. Toro kowe alim tak kon ngamuk aku. Diguyu malaikat. Tersinggung Israel malah perkara. Innal ladina satu nungake kafar wa satu an sabila kang lalangi sapa ladin asabila tori gitu sedalan abu abu wa tori kuwa ibu alhuda petunjuk. Sumama tu mengkono lima ti sapa ngake wa umhal itu ngake kufarun dalam keadaan kafir. Bala yafira wa hulahu. Mulane syarat ira di sepuro ikum al mautu alal kufri. Mulane yang sekarang sedang kafir isowai di sepuro. Mergo isowai to ke syarat ira di sepuro sumama tu wahum kufar. Jadi Allah tetap ngenteni finise. Napa ngenteni apa? Finise. Fala yafira mongkora bakal nyepura sopa walahum maring kufar. Nazalat umuran apa ayat fi ashabil qalib yang dalam omong sing dibuak ning sungur qalib. Masyur kan? Mayate kafir-kafir teng perang Badar kan dibuang teng napa bi'rul qalib nu teng qalib. Fala tahinu mongko aja ngrasa lemah sira kabeh tak tafuti sing ngrasa lemah sira kabeh wa tatulan ngajak sira kabeh ila salmi maring dami bi fathisin wa kasri ila silmi. Kira iki to napa wa tatu? Kok do mamang gara-gara ngaji jalaran to? Padahal nak semaan gak mamang, war-war malah malah bener, baru kaya ra mikir malah bener. Wa tatu? Tenan. Mamang toh gara-gara Imam Suyuti muni apa? Bifat hisin wa kasriya. Ayu sulhi tiksa damai minal ma'al kufar. Nidah laki itu munalikannya ketemu sirah kabe yang kufar. Wa antum khalidi sirah kabe al-alawna itu yang mulia kabe. Hudifat dan buah menyusahkan al-alawna apa wawulamil fi'il apa wawulam fi'il. Maknanya ayil akhlabun tiksa itu bakal menang al-kohirun kang iso maksa musuh. Tapi tidak usah ngajak damai, yang posisimu iso menang. Wawaw ta'awai ma'akum sertani sirah kabe bila unik lan nulungi wa nasirian tiksa nulungi. Walaya tira lan ora bakal ngurangi sapa wa ta'ala kum sira kabeh yang kuso tegese ngurangi sapa wa kum sira kabeh amalakum ing amal-amal sira kabeh. Eh sawabe tegese ganjarane amal. Inamal hayatu dunya misne de pengurupan dunya il istiwalu tegese sibuk fi dalam dunya kula ibun mudulanan walahun dilulanan. Mulane rasa tenanan golek dunya. Pahpoh ini mah. Pahpoh keres didol gak bae didol sing lek didol ya. Pahpoh sing kok nak gunane apik ra apa? Pangeran maklumi napa? Keris yo titel barang antik yo titel ngambung Hajar Aswad yo titel badhe umroh paket Hajar Aswad mboten ngono iku regane yo beda itu nembam dikawro kabeh wa entuk minul lamun iman sira kabeh wa tatakulan takwa sira kabeh Allah ing apa dalika iku min umuril akhirah utawi iman lan takwa min umuril akhirah yuk di mongko paring sapa hukum sira kabeh ujar hukum ing boro-boro ganjaran sira kabeh wala yasal lan ora njaluk sapa hukum sira kabeh amwalaku ing dunya sira kabeh jaman halis kabehane Allah meskipun ngongkon kowe zakat yo ora terus dijaluk kabeh maling 2,5 bali zakat bali uti zakat amfurun kan zakat trennya kan 2,5 sama apa usur sama nisful usur. Bali zakat tu bali uti zakat al-mufrudu tukang den fardu ana fiang dalam amwal iku mok sithik. Iyas Allah njaluk sapa Allah kumu ing sira kabeh mesti kum ha ing amwal makna Allah njaluk kabeh fayufi mongkon nenani sapa Allah kum ing sira kabeh ayu bali tegese nenani sapa Allah fitolafi ing dalam golek zakat bikulil amwal napa zakat bikulil
mesti tamkholu mongko bakal medit sira kabeh. Awas roh kelakuan nem, nek dijaluk kabeh mesti ra oleh. Masuk sok-sokan, aku lomo ya nak sithik. Nak akeh ya papo. Pengiran wis roh kelakuanmu wis ora. Ora usah sok-sokan apa? Aku lomo mbek kiai pitik kuru iku. Nak sing dijaluk limusin ya. Misalnya kiai ape pengajian. Napa mawon ya jenengan jaluk monggo. Ya maksudnya pitik wedhus kuru. Jebule dijaluk limusi. Pikir-pikir. Ono-ono. Ora usah sok-sokan cara pangeran wis dikilani wae, ora usah sok-sokan. Ora usah sok-sokan. Iya salkumu ha, fayufikum mesti tabkhulu. Mesti lho. Ono jawab mesti ono syarat tabkhulu. Wayukhri jalan lagi sing paling parah. Wayukhri lan ngetok nopo bukhul ayat bukhulu adhunakum ing sifat elek sira kabeh lidinil Islam. Mulane kula tak cerita sithik bayane. Mulane kula sering matur, bolak-balik kula fatwa mune teng Jogja sang ndek temriki. Mumung ke melarat iku sing lomo. Mergo paling enak iku lomo zaman melarat. Kowe zaman melarat di wedhus mok loro, kuru-kuru ana tambahane. Dijaluk kiaimu mbok kena sitok. Padahal iku 50%. Tapi kena wis sugih di toli musin loro, alpat loro, dijaluk sitok ora oleh. Gampang di melarat ambek sugih lomo. Podho-podho 50%. Zaman munib kiri, dia duit 100.000. Kira-kira dijaluk kaya ini saya ketahui tidak notor. Kena, padahal itu 50%. Songkok kulul mal. Lo kan cerita zaman kiri. Sahu saya suka dia 1 miliar, dijaluk 50%, 500 juta. Prei. Prei. Nah, buat ini cerita. Lah Allah itu personal, orang sosokan lo mau jadi orang usah ngono, jong, orang usah. Ora usah ngono. Aku iki pangeran sing ngekek idonya iku aku. Iku ae nek njaluk kabeh ora oleh. Tapi kiai-kiai kudu ngerti ayat iki. Wong pangeran sing pangeran wae, sing ngekek idonya wae tahu diri. Kowe trimo kiai kok njaluk donya santrimu kok ngono iku piye? Tak kok anem lho kok iso ngono iku piye? Mulane kula niku pengagum wong maca Quran. Kula niku suwere Mas khataman. Kula badhe khataman Ihya, khataman Quran, badhe khataman opo men kula sering khataman Quran. Paling enggak utekku diset mek Quran. Enak wong ora tau maca Quran uteke diset mek jare murid, jare mukhibin jaluke kok ora oleh utekem lho. Kowe maca Quran ben utekem dididik Quran. Nek dididik Quran kan pangeran sing pangerane tau diri. Padahal sing ngekeki. Cok, sing duwe. Iku pangeran. Cung aku tak jaluk kabeh ndane yo kowe. Dan yang paling bahaya akhirnya bukhil itu mengeluarkan kamu dari Islam. Mungkin kalau sekarang enggak sampai Islam, bukhil itu mengeluarkan kamu dari seneng guru, seneng kiai. Gara-gara sifat bukhil. Lagi ini dhewe padha di, ini jaluk kok sakmono, napa? Lah nek bener nyon sewu kados kula, biarno nyaji karepmu ora aja kula ora takok. Kula mboten nate khole bapak undang ngetek kae karepmu ora karep. Buen. Karena ruwet anggere bangsa diwajibno iku. Ruwet. Kali acara teng mriki kowe iso di acara, coba bojomu lagi ngimbargo nggih numpak. Numpang bojomu ngimbargo kan ya takobal wa minimal kan. Kowe biasane ngaji ku numpang, jebule sing numpuk tumpang lagi neng-neng. Nah, ya wis. Wis, tutup. Nah, cara kula dadi kiye iku sogowo wae, makhluk-makhluk gaib mbarno. Ya teko karmu ora kena teko hiburan monggo panjenengan ngomah bingung wis monggo teko. Pokoke penak lah. Wong pangeran sing pangerange mbayangno manusa piye iyas alkumuha fayufikum mesti tabkhulu. Nak tabkhulu cek enteng wa yukhris adhonakum ahli dinil Islam. Sing paling nyata nu gak salah tak terangno. Wedhus ya mbayangno wedhus. Ana wong melarat di wedhus loro, melarat. Kira-kira dijaluk sitok le oleh kan. Ambek kanca akrab ora usah kiai ini kanca akrab. Padahal iku 50% ya mayoran. Tapi nak wedhus iku wis 1000. 50% 500. Lah klirune sak labah ketika wedhus mok 40 kan zakate mok sitok Mas kan enteng. 80 loro. Tapi bareng wis 40.000. Piro berarti? 100. Sat piro? 40.000 piro? 100 kan. Iku terus sak labah nyuwun sewu komentar. Hadza kharat. Napa jenenge? Ini itu pemerasan. Iku sing apa tersinggung? Sebenarnya apa itu bukan tersinggung medite sak labah, tapi ngomentari syariat zakat iku pemerasan. Allah saking dukane terus fa'aqabahum nifaqan fi qulubihim la yaum yalqun. Apa duka tenan. Lah ini bener Imam Suyuti, nah ini bener tenan. Maksudnya itu nak medhetok ora apa-apa, tapi kalau itu mengeluarkan kamu dari Islam.
Mergo njaluke kakean wong ra seneng kowe, ra seneng wong saleh kaya apa itu paling bahaya. Tapi juga ini pelajaran kanggo wong saleh kudu inkifaf angka seroti soal. Karena itu masalah. Lha wong ra kabeh iku safe kanca karep kiamat. Kuwi mboten ate mesen-mesen dolan mriki. Iso wae lagi dibarku bojone. Kula nu anggere kula cualen santri kula sing tesih aktif nak nganggur. Celokno iki jong nak pas nganggur, nak pas turu aja. Mesti tak tambah nak pas nganggur. Santri-santri kula piye? Lah kene dilalah ngene-ngene iki nganggur. Nganggur terus. Tapi mesti kalimat itu tak sertakan nak nganggur. Nganggur terus. Mereka mau kadang nganggur dunia nih sing wedok. Orang gue juga patah. Utawa biasane rene ku numpang kancane jebule neng neng. Apa meneh sok ben wae pilpres. Oh, akeh perneng-nengan. Sama saya sak majelis kan beda presiden yo ben. Pangeran utop tenan. Mulane insyaallah, mulane wong saleh iku kudu ngaji lah, ngaji. Nak ra ngaji ke dididik mek pikiranmu dhewe. Jare Muhibbin kok medhit, jare Muhibbin uga loyal. Goblok nek dididik utekem dhewe. Dididik pangeran, pangeran sing pangeran wae. Pirsa nak rai-rai ngene iki dijaluk akeh-akeh utap khalu wa yukhris. Ku pangeran padahal andekan Allah sa'ala si'an nama wa sa'ala malahu. Iku ora njaluk apa sing wae pangeran kan? Njaluk nyawamu wis sah. Kok trimo donya, trimo ngongkon Israel. Eh, jupuk takon neraka. Lha pangeran sing pangerane tau diri kuwi ra pangeran kok. Muhibbin apa murid to apa dudang ra tau teko. Iya ngaji ra khatam ribet. Ngaji ben dibentuk. Lha iya mlane kula suwun nas, pokoke sering ngaji khataman. Ora kudu khatam paham kados kula, ketok rada angin. Sai-saisane pokoke maca. Mayan kan? Ya terjemah pokoke penting dibentuk Quran. Misalnya maca wong apik ku sapa? Wa mimma rusak yun fikun. Eh sing apik jebule yun fikun to. Ora yun fakun to. Oh, jebule sing apik wong sing lakoni nafako. Sing dikakei iku ora ana penjelasane. Kan terus isin. Ngoco, iki ra yun fikun ta yun fakun. Ya baru kae maca kan ngerti lah. Tapi nek ora maca kan pah-pah. Mana kurang arang udang gue, kurang arang. Kok semua sumpen aku jauh rep, di takdir misalnya di acara mantulah, ya santai, ya tetap kayak rana apa-apa. Makhluk-makhluk gaib, lanjut ya. Ya orang rana apa-apa, ya biasa ya. Kono jadi urusan, apa menaik mereka fil muskilat. No? Muskil kan. Wes repot. Wes sifat tenan pangeranan rang. Iyas al-kumuha, fayufikum mesti tabkholu wajib. Dan sedekah wauladi semanyen ngono tenan yakin ya. Wis yakin aku. Kowe lah seneng bojomu lah terus dhuwitmu dhuwit lanang jaluk kabeh. Ya Allah. Kowe seneng bojomu tenanan terus nyileh motor gak oleh ape digo ngaji langsung mangkel. Nek jene bangsa ora oleh iku cepet ngakibat napa mangkel. Wis tetep. Wis tetep wis. Ustaz ora bojo ora anak ora sapa ya. Wong pangeran mesti mbayangno pangeran. Pangeran jaluk kawulan itu nyokok pangeran ya pangeran bayang no nak kue jong tak jalui aku lo pangeran sing di dunyo ikue kitab kolu wes top dengan ayat di cara kulo ayat sing bener-bener didik kita mana wong soleh rasa sering jaluk sing yes saya sing Muhibbin yes di tarik seneng kiai sak monwe tarik pe sak monwe teko gak ngebong pondok sape monwe teko raju pok wesi pondok wes sape wes ojo lu ojo sadure iku wis samono wae samono wis angel temen rangno ya opo ayate ya pokoke iyas alqumuha fayufikum mesti tabqalu wa yukhris adhunakum ha antum ya haula ha antum he sira kabeh ya haula he sira wong akeh tut ana den ujak den ajak sira kabeh litun fiku fisabilillah. Kowe ku kabar sakjane tak jak ben gelem-gelem sedekah infak. Bima farada kelan perkara farada kang merdono sapa alik mung desa. Diitung pertama pangeran famingkum mayabkhol. Lah iku teori ilmu tafsir, anggar disebut pertama iku mayoritas. Wes iki. Melane summa arsalnal kitab alladziina astafaina min ibadina. Iki disebut faminhum dzalimul linafsi. Wong sing ngedol semaan yo akeh ra karuan. Dadi disebut pertama ora mesti paling apik, paling akeh.
Lagi ketika Allah nyebut, cung kowe kabeh tak kon infak, tapi kok ngene lho cung, faminkum mayabkhal. Berarti jumlah itu besar, wah. Mayabkhal. Lane sing syukur dadi jumlah sing besar. Tapi apa? Yabkhal apa? Ya Allah, ya Allah. Iki mau kok ngaji tok kene. Bar iki libur lho cung ramene kene. Oh, ngrameni omahe wong gak jelas. Kowe enak karek ngaji, kangkang sing ribet nyediano dalan macam-macam, enak kowe. Wis ngaji sok sawal nak eling yo ngajine ora yo wis. Pentinge keluargamu urus ya, bojomu sing meh mulai iku. Ya semingat-mingat diurus. Kandhani nek nampa kowe iku iman mbek kodok, kodak. Kan ya kandhani nek nampa kodok kodar iku syaraté iman. Bikodok ilah wa qadari. Faminhum mayabkhul wa man tisabane wong yabkhul medhit sopan fa inam yabkhul ana sajane ki medhit medhit awakmu dhewe. Ya qulu bakhil alaihi wa anhu. Ala takdiyai oleh alaihi oleh napa anhu. Wa wa ta wa alwani dat sing semuge an nafaqatikum. Lha iki tokno takabur ku penting. Wis acung medhit karepmu medhit. Rumang sama aku butuh. Lah kiai kudu ngono, kudu di sifat takabur tapi ning bab istihna napa? Tapi aja takabur sing nyebatno wong liya. Dene misale ana kiai ra disenengi wong utawa wong liya iku medhit, kudu nganggo mental al-ghani apa? Kaya Allah Taala ngendikan wa wahul ghani. Mergo piye-piye secara umum kena hitop takhallaku bi akhlaqillah, ta'addabu bi adabillah. Nah iku termasuk cara Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam termasuk adat takabur ta'azzuz. Takabur gak oleh kan mergo ning wong liya. Kowe ra iso niru nak ning wong liya. Tapi nak ta'azzuz ngrasa mulya kaya pe sedako wong 1000 isin, mergo ngrasa ora ta'azzuz. Wong mulya kok ngekeki mu 1000. Dadi takabur ya penting Mas. Misalnya kowe kepengin diregani wong dolim, mak ngani ngono ya. Wong karuan ra seneng kiai kok mbok arep-arep takdim ning. Kowe kudu takabur. Aku ra butuh dikne no. Al-ghani, kowe niru sifat Allah Ta'ala apa? Mane masyhur Imam Syafi'i ngendikan, aku nak digedhingi wong gak jane kepikiran. Wong aku yo manusa. Tapi falamma alim tu ghina ya anhum, tapi sakwise aku ngerti urip ora bergantung ke mereka. Gak penting apa? Gak penting. Lah kita swarga ku ora ngenteni kuwe. Gak penting. Wae Qur'anmu ditata, nak resmi mesti ahlul Qur'an ahlul wah wa khasat. Masa ahlul wah nang neraka kan ora pantes. Qur'anem totos sik. Toto sing bener maksudnya yo bener tenan. Nanti lafate ditoto, maknane ditoto, tafsire ditoto. Akhlak ikhlase yo ditoto. Mu apal tok ora tau toto ikhlas. Wet. Ya jadi Allah jelas sih ketika ada orang bakhil ngendikane wah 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 ghani ya, Pak. Sopo wa antumul fuqara. Ini kan unik. Ketika Allah ngongkon sedekah itu kan mergo Allah ngukumi wong iku sugih kan. Tak baleni ne. Ketika Allah ngutus kowe sedekah itu berarti Allah ngukumi kowe sugih kan. Sahibul mal, napa? Umpama kowe sedekah tenan, Allah tetap ngregani. Kowe ben tetap sugih, Jung, tapi gelem sedekah. Tapi sekali kira sedekah, Allah gawe hukum antumul fuqara, kere ra gelem. Wes akhire dikerekno tenan. Mergo ketika wong ra gelem sedekah, Allah nyifatine wa antumul fuqara. Kere-kere ngono. Ya jelas iki ya. Mangel temen rakno kowe. La ilaha illallah dewe Imam Suyuti wae walhasil iku. Nak kowe gelem sedekah, iku apa tetep nganggep kowe sugih, dikongkon sedekah 2,5% utawa usur utawa nisul, usur koyo aturan-aturan. Tapi sekali kowe ra gelem apa nganggo sifat ghani, kowe di statusno fakara. Buar kan mo. Mo senyata statusno pengeran kan? Langsung efektif kan? Mikael langsung menghentikan rezekine terus kan efektif lang. Efektif Mas pangeran Mas. Otomatis kat kabeh. Tanggalan kosong langsung. Nyowa pangeran Mas. Wes inkolabel hububuh don wis. Sing seneng langsung apa? Wes tutup. Nah sing suka kok mertua bojo rafa. Acur bojo rafa acur wong sertifikat jek namane bojone. tutup. Semulane aja gemak ayat iki nek diwaca wawol ngono yo. Wantu. Lastu kadhalik ya Rabbi. Mboten Gusti kula mboten yapkhol, mboten Gusti. Yang rindu.
orang ngono pancen mboten nderek gadah. Kayak gus-gus lho Mas, gus-gus naturalisasi lho Mas. Didolani kancane ra wani iki fasilitas, padahal ana mobil ana apa-apa, mergo wae mertuane wae. Mboten wantun. Aduh. Itu enggak lawi Mas ketek. Sing ngaji iki sing naturalisasi akeh to sing sugih. Sugih naturalisasi akeh. Padahal lah. Sertifikat cek sing wedok pergerakane diawasi mertua cek. Lho termasuk ngaji ning kene Mas iki digo alasan. Nak nyilem mobil alasane kan ngaos. Ya soalnya ya guys. Top tenan pangeran wis. Pangeran wis duka. Padahal pertama nganti Allah njaluk zakat, nyuwun zakat, kaya kon zakat mergo ngukumi kuwe sugih. Sekali kira gelem Allah nganggo status sing hakikat wa wal ghaniyu wa antumul fuqara. Kira artine fuqara, kere napa? Aja melarat sih apik kere. Kok fase temen oleh nglafal. Wa in tatawallaw lamun mingo sira kabeh anto ati saing taat ning gone Allah ya stabdil mongko la iki paling ngeri mongko ganti sapa Allah kaum ning kaum sing hukum kang ora kuwe apa wae terusno medhetem tak entekki aku ngkon Israel aku gawe makhluk sing ora kuwe dadi ora ana dosa elek kaya medhet ancamane nganti piye mbok terusno medhetem tak pateni tak ganti makhluk sing ora kuwe. Ya stabdil koman, wae terjemahane tak genti wong sing ora kowe. Aduh, aduh, aduh. Lerene yo medite ya Allah. Aduh, aduh. Matene wong tenan wis. Mulane sekolah setuju. Bapak Rian nang didik kula senengane wis paling dididik kula. Kula nang didik anak kula tasbihan Hasan wae didik anak-anak kula. Umpama bapak alimnya seperti ini. Terus bagi wong melarat itu gunane apa? Tapi nak sedekah kan roh gunane. Baik duit kan roh gunane. Nak ikhya gunane apa bagi wong melarat? Jadi wong kudu lomo karena lomo itu ganjaran paling wong gampang ngrasak. Jadi nah terus ya wis pokoke ngono. Bapak Rian wis masyhur Bapak ngerti ngendikan mesti al-bakhil qoribun minan nar. Baidun. Wis pokoke wis dulan paling. Bamun iki ngoten. Wis bamun iki khalan wa qalan wis lomo wis wong temu santri pikirannya yang nyangoni. Temu santri pikiran pertama bangun tu senyangoni mesti. Sopo ae. Kau mau sebulan zaman ini medit tu ekstrim. Rumangsa aku mau dikerek no aku senteng jule cik tamban. Ya stabil kau man. Ah cung terus no medit tem tak genti. Ije ditambah sumalaya kunu amsalah. Terus kelakuan ni rakoy kue. Lho nak digenti sing kowe elek kan kowe isih dikenang. Sak medhit-medhit wong iki lumayan timbang sing iki. Jebule ora mbek apa. Digenti wong sing raine ora kaya kowe, kelakuane ya ora kaya kowe. Kowe dilupakan. Duh, ngancam medhit kok nganti ngene yo ya. Duh, ya Allah, muga-muga sing medhit mergi raweke nggih. Kersane Allah maklumi. Akeh to iki sing sugih awake mertua kadah. Ya, lho malah apik ngono ben apa Allah maklumi apa. Aduh, aduh. Ya stabil koman khairakum sumalaya kunu. Ya salut tegese gawe sapa taala hum ing khairakum digawe badalakum dadi gantine sira kabeh. Sumalah aku nemu kono li ora ana sapa khairukum iku amsalakum kelakuane kaya kowe angel temen. Mengko kula wacana napa Imam Syafi'i. Fitawali ing dalem mengko anto ate sing to Allah bal mutiina bali taat kabeh lahum mar napa. Gene iku lho maknane nggih mengke sause kula maknane diwas kangkang wis wae niku lho nembe masyhuf kalian Imam Syafi'i. Ya Imam Syafi'i eling-eling ya kapundhute iku akhir jeb no. Akhir jeb niku nggih wis wae tanggal 30 napa 29 pokoke akhir napa jeb. Lan iki kula suwun karena kita semua madzhab napa? Syafi'i. Go iling-ilingan cara munajate Imam Syafi'i mbek pangeran. Tak balen cara munajate Imam Syafi'i mbek pangeran. Lor bung arep rasang ramene omahku sampai Sawal. Nek sawal pangeran ngelingno aku ngaji yo ngaji, nek Allah ngutus mboten nggih tutup.
Sale ana malaikat Jibril sing usul ngaji tu mboten paham. Jibril saiki serat turun dadi ra ono instruksi baru. Pokoke mulang tetep ibadah, ngaji ya tetep ibadah. Medhit tetep diganti. Tapi ngeri tenan, ancamane mudhit ngeri yo. Rumahsa ku mlebu neraka tok jule opo? Ya stop deal koman kowe. Lha iku nak terjemahan model cangkem elek wis ngene. Tak genti sing raine ra koyo kowe. Kelakuane ya ra koyo kowe. Ben bumi ku ora dinggoni wong koyo kowe. Poenane, panjenengan Quran bala kowe Quran utop tenan. Waktu nak tafsir ya tafsir tenan. Ora seneng ya ora seneng. Wah jelas Quran niku bala kowe jelas. Tapi ya diwaca wong jelas. Ya sing waca ya kudu wong apa? Jelas. Wong ora jelas ya. Bismillahirrahmanirrahim kula maknani nggih mengke kula maknani terus mengke diwaca kangkang bareng-bareng. Lah sing mimpin kangkang maca kowe ruwet. Kula maknani ini nganti lali, ini lama sekali di dokumen kula teng figura kula nggih. Tetes niki dakhal al-Muzani ala Imam Asy-Syafi'i yaum wafatih napa? Terus beliau ngendikan. Ya di antara dialoge niku. Kula maghrib napa ngentosi jenengan dari Imam Muzani. Gak ngenteni aku mati. Lucu. Ilaika maring panjenengan sarasan ilal khalqi duh pangerane makhluk arfa'u ngangkat ingsun to matur ingsun rohbati ing seneng ingsun. Seneng. Kula tetap seneng jenengan. Seneng sing tak angkat luhur-luhur. Maksudnya seneng ning Allah iku sifat sing kena mugusan Allah Subhanahu wa taala. Kudu seneng ning pangeran. Wis aku kelakuane piye kudu seneng pangeran. Wa ing kuntu senajan ana sapa ingsun ya dal judi edat sing duwe ilmu wal manilan peparing ana iku mujriman wong sing salah. Ya salah Imam Syafi'i ora koyo salahmu, palapel. Salah iku ya dikira-kira no. Walama kosalan sumangsane wis lemah apa kalbi atingsun. Kosane mriki koswah manane sudah. Ati kula sistem tubuh kula pun mengkristal sudah cara wis meh gak aktif lah meh off. Wadokat lan pun rupak apa madhaibi pira-pira pikiran-pikiran ingsun. Kula ikhilah napa mawon pun mboten saged. Jal tu mongko gawe ingsun roja ing arep-arep ingsun, arep-arep jenengan duna afika ing arah pengepuran jenengan tak gawe sulaman ing tangga. Nggih saged kula namung damel harapan ke jenengan sebagai tangga kula ketemu jenengan. Terus naskah itu banyak. Terus niki pokoke kula milih dari sekian naskah. Sebagian naskah itu nafa afika napa sulama, tapi pun sama anut kula wae. Ke ape anut sapa. Kula gak ada naskah kata, ora usah apalanku kok ngene, aku ndak apalan. Tak ado mah gedene ingsun apa dambi, ngrasa gedhe apa dambi dosa ingsun. Dosa kula niki kata. Palama koron tumong semangsane bareng nek ingsun ku ing dambi, tak barengno tak bandingno bi afika klan penyepurane panjenengan. Robbi do pangeran ingsun. Karena mengkono afuka pengepuran jenengan aldo malih gede. Jadi masyur ya, semua nadoman mesti begitu. Nabo innal kabairu fil hufroni kallamani. Kados ngaji kula wingi napa ana mudzinibun ana mukhtiun ana asi huwa ghafirun huwa rahimun huwa afi. Qabal tuhunna salasatan bisalasati wa sahliban awsofuhu awsofi. Fama zilta mengkora gingsing gingsing panjenengan iku da'afin dat sing gadah ngepura ani tampi sang dosa. Walam tazilan yo ora gingsir-gisir jenengan tajudu kula omong jenengan wa takfulan nyepura panjenengan. Minatan krana dadi peparing murni wa takaruman lan dadi lumane jenengan. Jenengan nyepura kula yo ora krana istighfar kula, ora krana ngamal kula, manjen jenengan suka memberi pengampunan. Amin wa ri sabkil amal wa minal amal cek nganggo amal cek boten. Lamun sampean delok ning gone tafsir Jalal lan innahu la yaghfiru ayyusyraka wa yaghfiru ma duna dzalik walau liman lam yastaghfir no. Nah Allah kepengen nyepura nggih nyepura mawon napa? Ya tentu istighfar tetap syariat, tapi ketika Allah kepengen nyepura ya nyepura wae napa? Lah niki sing dari sekian makalah sing kula kenang. Fa in tantaqim mongko lamun nyiksa panjenengan minni saking ingsun. Falastu mongko ora ana sapa ingsun bi ayis niki lan wong sing putus asa. Walau dakhalat senajan to manjing apa nafsi awak dhewe ingsun bijur min sebab salah terus sebab dosa jahanam ing neraka jahanam. Paribasane kula mbun neraka tetep rojak arep-arep rahmate panjenengan. Walola ka umpama ora panjenengan lan yuftan mongko ora den fitnah bi iblisa sapa abidun sapa wong tukang ali ibadah. Bagian riwayat panjen lam yuhwa teng ene ikhya lam yuhwa tapi pun anut lam yuftan mawon. Niki sing dipilih Imam Nawawi, naskah wal lam yuftan sing dipilih Imam sinten? Nawawi. Wa kefalan hale kaya apa wa ketahwa teman-teman nyesat no sapa iblis Sofia ka ing pilihan panjenengan Adam rupane Nabi Adam. Ya kula terangno awas rungokno. Secara ilmu hakikat kowe kudu yakin iblis itu ndak bisa apa-apa. Tawalang lagi.
secara ilmu hakikat iblis itu tidak bisa apa-apa, apalagi setan sing anak buah sinten iblis. Karena kalau iblis kamu anggap hebat, berarti Nabi Adam kalah hebat, nyatane digoda iblis. Berarti iblis pemenang, Adam kalah. Lah Imam Syafi'i ora kepengin diputek ngene ora kepengin, di pikiran ngene ora kepengin. Mergo iku gak takzim ning Sofia ka Adam. Artinya ngene pikiran Imam Syafi'i, Nabi Adam Sofiuka, gak mungkin kalah mbek iblis. Tapi pancen jenengan sing ngersakno Nabi Adam kecoba iblis. Berarti pemenangnya Allah napa iblis? Allah. Jadi setan itu sering dinyak mbek pangeran, mulane sering ngaji Quran to. Minimal kaya koyo kula lah. Nggih maksimale rada mukhal wae. Paling enggak kena maca Quran itu setan lho sering digosok mbek pangeran. Ma antum alaihi bifatinin illa man huwa salil jahim. Tan kuwi asline ra iso godho. Sing mbok godho ya pancen wong-wong sing jatah sembun neraka iku asline kuwi ra iso apa-apa. Lan ina kaita setan iki kan ana lho ora ndek ifa piye jare setan top iso godho bar sesa. Ngleren iki ngaji lho ra iso. Top iki mek setan ae. Ayo coba. Top kita lho. Top kita lho iya. Ngleren iki go sowi lho ra iso. Top kita. Dadi wong kudu kadang-kadang nganggo ilmu hakikat. Ben ora nganggep setan iku pemenang, Nabi Adam iku kalah. Lan iku putu yang baik Imam Syafi'i. Walwala kalam yuftan bi iblisa abidu. Wong abid iku kesayangane jenengan kok saged kalah ambek setan. Niku kabeh ulah-ulaga ya mergo jenengan. Dadi intine Imam Syafi'i mau ngelem tetep aktor iku jenengan. Gak penting setan. Tapi iku pas nganggo ilmu hakikat. Tapi kowe iku makome syariat. Agar salah nyalahno setan. Asline kowe dhewe ya salah. Lan tak lem hebat Imam Syafi'i. Kulo nu apal nadoman iki mun nami sangen. Tapi setiap kulo waca untuk ilmu yang baru karena tadi bisa kamu baca nganggo ilmu syariat, nganggo hakikat. Jelas setan piambak nanti didawi Allah, ma antum alaihi bifatinin illa man huwa salil jahi. Tan setan kowe wasine ra iso godho, sing mbok godho ya pancen sing jatah ya mlebu neraka. Gak prestasi. Mulanya dari sekian naskah ini kan wonten naskah lam yusmat, ada naskah lam yuhwa, tapi kalau milih lam yuftan mergo iku sing luwih sesuai napa ma antum alaihi bifatinin illa man huwa salil jahim. Falillahi monggo duh, falillahi darul alif. Monggo duh banget bejane wong sing banget bijake wong sing makrifatullah. Anat bi kang gegancangan ning kaapian. Mulane barang apik darane mandu, sesuatu sing disyariatno jenenge apa? Mandu. Indah usah temui kelakuan utafidu ku meleleh utawa ngalir li fardil wasdi korono banget ya seneng neng pangeran opo ajvanu hubiro perot lapu ane al arif daman apa ne keti orang-orang sing arif billah yu us budino nangis saking seneng neng pangeran karena Imam Syafi'i itu ceritanya ngeten Mas Syafi'i jadi beliau itu kalau ngajar mulang nyuwun sewu nganti wudi atas tu tahta jadi wonten ember sing didakok tengi sore karena nyuwun sewu beliau keluar basir sampai netes tapi dia ini mau orang mulang nopo. Terus tahta sari ini dibolongi, gue keluarin apa? Darah minal basur nih. Pas mulang dia ngoten. Imam Syafi'i gak tahu sambat loro. Mau cerita menehdek trimongi ini. Wong-wong arif malah nganti meripati gue keluar apa? Darah. Saking livartil wajib banget deh kangen pangeran. Wajib teman ini banget deh kangen pangeran. Yuki mu bodong lakoni kia mulel sopo al arif. Ida malai itu nali kani utai bengi ku amat dan dawak nopo lel do melawahu yang petengi. Kalau makna ini mergo sering lain tak kebut. Sing paham karepmu rai karepmu. Mungkin ngerti sidik-sidik lah no. Ala nafsi yang atasnya awak dewi ini al arif. Min syiddatil khawfi sangin banget ya wedi. Wedi maktaman yang kesusahan. Naskah sing kula cek ini semuanya pakai tak. Maktam maknanya susah yang di depan umum. Jadi jauh sampai dia itu dipermalukan yaumal mahsar. Kenapa? Yaumal. Jadi al-arif billah itu selalu qiyamul lail karena anda ingin malu napa teng napa mahsyar. Terus sifate al-arif billah fasihan wong sing fasih, sing cakap. Idza makana fi dzikrobi, nak nyebut pangeran napa fasih, muji pangeran fasih. Sekali jak muji donya, muji pangkat, ajama belo. Wis dong lakoni ngono to, Rong? Nah wis ya wali napa? Wali. Ojo le caca. Ngojo jalaler ngalor ngidul mosok. Nggih mengke padha kula maknani terus diwaos kangkang bareng-bareng. Wa fi ma ing dalem perkara siwa kang sak liyane robbihi fil waro ing dalem manusa kan ana sapa al arif maksude madhu ghairillah utawa dzikru ghairillah iku ajama iku pelo. Kok enak dijak bakas liyane Allah niku.
Terus niki kenangan kula napa nutup ngaji akhir napa akhir sanah bu akhir napa pokoke walhasil niku kula kepengin jenengan gadah muamalah teng Allah kados muamalah khiyaruh nggih kados muamalah khiyaruh mimbenihim imamunas. Alhamdulillah telah kita simak bersama kajian beliau, semoga bermanfaat dan barokah, amin. Terus dukung channel ini dengan subscribe, like, dan share. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.